warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi an'ama 'ala ibadihi bil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil amma ba'd. Dan bahasanipun para jamaah samudayanipun kakung ibu ingkang tansah kula hormati. Kakung kumanten para sepuh ing sepuh, para bapak para ibu samudayanipun ingkang tansah kula hormati. Matene jaman menika monggo kita tansah muji syukur wonten Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan karomah taufik hidayah saha inayah keturunan kula panjenengan sedaya. Sehingga wonten ing jaman menika kula panjenengan sedaya wonten makam wonten menika majelis kanthi wonten makia bisa sekal punapa kaliyan sehat wal afiat pramila monggo kasukan kita ikraraken biqauli alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat salam mugi kunjuk katur wonten arsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tuatu syafaat tebun syafaat tebun yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah kadhetang umatipun lan pikantuk syafaatipun amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumil amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi fasal suwiji fi qasri sholati kang tetep ing dalem nerake nyendak salat wa jam'iha ngumpulake salat utawi jamaah salat. Wa yajuzulan wenang lil musafiri kaduwe wong kang lelungan ayat utara fisik kese wong kang nganggo bisafari kelawan palunganan apa sing menang qasru sholati nyendak sholat arruba iyati kang bangsa patang rakaat la khairiha ora sholat kang bangsa iyane patang rakaat min sunahiyatin nyatane sholat kang bangsa rong rakaat kados dene sholat subuh wa sulasiyatin lan sholat kang bangsa telung rakaat kados dene sholat maghrib. Wa jawazu qasri sholati utahi wenang nyendak sholat arrubaiyati kang bangsa patang rakaat iku bi khamsi syara'ita lawan 5 pira-pira syarat. Syaratén apa mawon al awal utawi kang awal iku ayakuna yen to ana apa safaruhu palunganane man utawi syakhs ayu syakhsi tegese palunganane syakhs iku fi khairi maksiatin sebab ora maksiat ing dalem palunganan sing boten maksiat. Wa utawi khairu maksiat iku syamilun kang mengkulil wajibi maring perkara kang wajib kakodo idainin kaya dene bayar utang walil matubi lan mengku apa khairu maksiat maring perkara kang sunah kasilaturahmi kaya dene silaturahmi walil mubahi lan mengku apa khairu maksiat maring perkara kang mubah kasabari bijaratin kaya dene lunga dagang. Amma safarul maksiati anak utawi lunga maksiat
kasafari kaya dene lunga likot itoriki makrono mekot dalan fala yatarokhosu moko ora kena ngalap rukhsah fihi ing dalam safar because seren kelawan nyedak sholat wala jamilan ora kelawan jamak sholat. Wasani utai kang kaping pindho iku antakuna yen ana apa masafatuhu gon pelakone man tujuan lungane man ayat safar tegese lungane man iku sitata asyara farsakhon ana 16 farsah 16 pos gitu. Tahdidan lawan ukuran kang mesti fil asohi miturut kaul kang sahih. Walau sabulan ora dan hitung apa mudatur ruju'i dawane bali jarak pulang minha saking masafah saking masalah wal farsahu utawi satu pos wal farsahu utawi farsah iku salah satu amyalin telu piro-piro mil wahina idin lan ing dalem nalikan mengkono al farsahu salah satu amyalin famasmuhul farasihi monggo utawi kumpulane pira-pira pos iku samaniyatun walu wa arba'un lan 40 dadi 40 walu apane mailan milih wal mail utawi sak mil iku arba'atu alafin 4.000 apane khotwatan arba'atu alafi khotwatin itu pakai kawanewu jangkaan wal khotwatu bi fathil khain khutwah niku artine tungkak nek khotwah min artine jangkaan wal khotwat utawi sak jangkaan iku salah satu akdamin telu pira-pira lamaan wal muradu utawi kang den karepaken bil amyali kelawan pira-pira mil iku al hasyimiyati iku al hasyimiyatu mil kang bangsa Hasyimi kang bangsa Bani Hasyim wasali sudaya kang kaping telu iku ayakuna yen to ana sapa al-qasiru wong kang nyendak ayil musafir tegese yang ingkang musafir ingkang mendapatkan dispensasi qasar muaddiyan iku muaddiyan kang nekani li sholati maring sholat ar-rubaiyati kang bangsa 4 rakaat amal fa'ita tu anapun utawi sholat kang kot hadaran ana ing dalem omah fala tuqam mongko ora den qadane apa fa'ita fihi ing dalem safar maksuratan haliden qasar wal fa'itatu ulai sholat kang kot fi safar ing dalem palunganan tuqdo kena den qadane fihi ing dalem safar maksuratan halid kelawan den qasar la fil hadari ora ing dalem omah warabi utai kang kaping 4 iku ayan wiya yen to niat sapa al musafir al qasra ing nyendak li sholati maring sholat mal ihram ing sartane takbiratul ihram biha kelawan niat wal khamisu utai kang kaping 5 iku Allah ya tamayen to ora manut sapa musafir fi juz'in ing dalem juz min sholatihi saking sholate musafir dimukimin kelawan wong kang mukim ae diman tegese kelawan wong yusoli kang sholat sopeman sholatan sholat tamatan kang sampurna lias kula terapun mengku sopa al musafir kang musafir al mutima ing sholat kang sempurna bae juzu wallahu a'lam bishawab. Dari saat menikah kita tansah perlu kita katakan sangat amargi
sholat ya, kosor lan jamak sholat menika mungkin perkawis ingkang sering kita alami. Terus menika kedadipun kita gatosaken, kita bahas sareng-sareng nggih. Lagi menika sering kita alami. Terkadang kalau panjenengan sedaya bepergian, yang mana bepergian kita itu jauh, terus makanya kedah melampaui sholatnya kadang kedah dipun kosor, berarti mengkosor sholat itu hukumipun wonten sing wenang, wonten sing lebih utama, wonten sing wajib. Jadi kita harus tahu nih kondisional. Kata saya sing wajib kata sendiri nalikan pun wekdal pun mepet. Dengan jamak takhir misalkan, jamak takhir duhur kalian asar misalkan. Wes waktune pun mepet maghrib, tapi jenengan dereng nglampahi salat duhur kali asar. Padahal wektale pun mepet. Lah berarti niku nek kok mboten dikosor mboten nyanda, berarti jenengan niku angsale ngosor niku dadi hukum wajib. Dadi mengkosor salat niki wonten sing hukum wajib nggih, berkenan pun kepepet wekdal kiwa. Wa yajuzul musafiri wa nakat yang musafir ayu mutalabisi bisafari. Apa kosur sholati ar-rubaiyati. Terus kagem yang ingkang musafir punika angsal dispensasi kemurahan saking Gusti Allah supados nyendak sholatipun inggih punika sholat sing bangsa sekawan rakaat. Nek bangsa 2 rakaat 3 rakaat ora kena dijendak. Nek rakaat mungkin dadi 6 malah dadi sak rakaat. Malah dadi witir. Nek sholat maghrib pripun? Arep 1,5 rakaat. Dan tadi sing kenging dipun kosor niku ing salat sing bangsa sekawan rakaat. La khairi ora liyane bangsa 4 rakaat. Wa jawazu qasri sholatil rubaiyati bi khamsi syara'it. Tapi wonten syarat-syarate ngosor salat niki, jamak kosor salat niki wonten syarat-syaratipun. Nah, arah dikai syarat tak sakar PDW. Jadi antara syarat-syaratipun al-awwalu ayyakuna safaruhu fi khairi maksiatin. Angsalipun tindakan, angsalipun panjenengan sedaya punika tindak tujuane punika kedah tujuan sing khairu maksiat, yang bukan tujuan maksiat apapun itu bentuknya. Tujuan sing boten maksiat. Lah kok tujuane kok maksiat, berarti niku sampun boten angsal dispensasi, boten angsal kemurahan. Misalkan jenengan tindak teng Jakarta ming arep dodol pil koplo. Nanti bang Jakarta nopo dodol koplo. Ini pun berarti selama perjalanan panjenengan sedaya boten angsal napa niku keringanan datang ngosor utawi jamak salat. Wa samilunil wajibi. Jadi khairu maksiat itu sudah mencakup terhadap perkara-perkara yang wajib seperti hanya ke qadha idaini, kadene bayar utang. Tapi ini kita terjadi maksudnya ado misalkan jenengan lunga teng Jakarta ning arep bayar utang. Utang kali tanggane mawon kadang diseluke ada ora krungu sampean ditagih. Kok sing utang nang Jakarta ono dibilang-bilani. Moro teng Jakarta nglugake bayar utang. Kok kaya jarang ngoten. Bisa terjadi. Tapi bisa terjadi, bisa terjadi. Tapi nek lamun no tebih, misalkan teng Mekah, nang dibilang pas kaji, bila
teng mriku panjenengan kentek duit arep utang nanggon kanca kaji ra ono, anane utang nanggon wong Mekah. Misalkan ya, iki misalkan utang karo wong Mekah, wong Mekah aku kentek sak, aku tak utang. Diutangi nyukupi kanggo sangu kaji sak rampung basa wis bali, padahal wis kuat rono meneh. Kuat tindak rono, kuat nyarutang. Kira-kira nyarutang boten? Nggih. Boten. Oh, okay. Nah, ana jenengan utang kok sing diutangi kok boten kersa nampi, artinya sudah ikhlas. Niku berarti panjenengan sedaya niku ketiban pulung niku. Bener banget. Kebenaran ngoten nggih. Soal utang piutang nek sing selagi sing diutangi niku kok pun mengikhlaskan sudah ridho boten dipun sarutang, berarti niki wis sah pun sah ngoten mawon. Nggih. Nggih. Kita terasakan ya tadi khairul maksiat niki mencakup terhadap perkara-perkara yang wajib seperti qadha idainin bayar utang, walil mantubi, dan mencakup terhadap perkara-perkara yang disunahkan seperti silaturahmi nepung sanes sedulur jenengan gadah sedherek sing adoh kok ora tau ditilihi wong adoh. Nah, nek tujuane silaturahmi nepung sedulur niki kala wau berarti niku panjenengan asal begatut rukhsah utawi kemurahan saking Gusti Allah. Dadi anggenipun sholat sama kenging dipun qasar utawi dipun jamaah. Walil mubahi kasafari tijarat dan kaya dene lunga dagang, dan juga mencakup terhadap perkara-perkara yang mubah sing wenang sing angsal kados dene niki nomor lungane niku lunga dagang, tapi pastinya juga dagang-dagang barang yang diperbolehkan. Nek dagang-dagang perkara sing diharamake kaya dari kados wau nek kula contohaken kados sampane dodol koplo, minuman keras, dodol baja, ya berarti kan itu sudah menjadi tijarah yang diharapkan. Amma sabarul maksiati, anak untai lunga maksiat kasafari badhe lunga lipat itoreki falai tarafasuk bihi bikasrin wala jamin. Nek kula panjenengan sedaya kok angsalipun biasahan dengan salipun tidak niki kok dengan tujuan maksiat niku berarti boten asal dispensasi malih. Pun moko ingkang sampun asal munjukan pun munjukan di esok. Lah pertanyaan terus pundi menawi tujuane sae. Tujuannya perkara sing diwajibake utawa perkara sing disunahake utawa perkara sing menang. Tapi nang tengah-tengah kerentet pengen maksiat. Utawa tengah-tengah nglakoni maksiat. Tengah-tengah aku weruh dilarang weruh jajanane arak botolan sing menarik. Akhirnya tuku khamr. Ibu sehat-sehat nang dalan iki akhirnya ngombe khamr. Ngombe khamr berarti ini kan sudah ada unsur kemaksiatan. Lanjut kinten-kinten terus pundi niku. Angsal dispensasi mboten kali Gusti Allah niku. Mboten. Dadi mengke ditafsir. Nek saking griya niku tidak ada tujuan maksiat. Tujuane kula panjenengan sedaya kesahan punika kok tujuan yang diperbolehkan. Terus teng mergi kula panjenengan sedaya dilarang
kenang godaane setan tumiba ing dalam kemaksiatan punika namine al-asi fis safar. Orang yang bermaksiat di dalam bepergian, maka hal tersebut itu tesih diperbolehkan untuk mengqasar atau menjamak sholat dengan syarat niku wau saking awal boten gadah tujuan untuk maksiat. Saking awal boten gadah tujuan untuk maksiat sehingga tengah-tengah dalam tumiba ing dalam kemaksiatan. Punika tasih gadahi rukhsah. Punika tasih asal qasar utawi jamak. Tapi nek al-asi bisafar atau al-asi bisafar bisafar niki tidak boleh mendapatkan rukhsah. Al-asi bisafar kula panjenengan sedaya dari awal kula sadar tidak niki tujuannya sudah maksiat. Tujuannya wis maksiat. Aku arep lunga nang Jakarta, aku nang kono arep dodol pil koplo. Maka saat itu juga jenengan sedaya menika sudah tidak mendapatkan rukhsah. Lah kok nekat tindak terus di tengah-tengah jalan jenengan insaf sadar, oh masa aku atuh-atuh rono betul-betul koplo ya kok emah-emah temen ora aku pun nang kono wis arep tak dodol sing halal-halal wae. Lah saat itu juga saat panjenengan tobat ing tengah-tengah perjalanan mungkin ditafsir dari tobat ke tujuan sing kula panjenengan sedaya dituju dari awal niki teng Jakarta misalkan niku wonten 16 pos napa mboten? Nek mboten wonten 16 pos misalkan pun dugi Bogor sedake kali Jakarta nggih wis ora ana 80 kilo berarti niki tetep mboten asal rukhsah. Maksudnya juga mboten tekan konter mboten asal rukhsah. Tapi kok misalkan nembe dugi Magelang asing teng Jakarta nembe dugi Magelang pada tujuan awalnya kemaksiatan nembe dugi Magelang kula panjenengan tobat insaf aku nang kono ora arep maksiat, aku arep dodol sing dihalal-halal wae, aku arep dodol tasbih sing gede-gede. Nah berarti dari mulai tobat sampai ke tujuan awal niku wau teng Jakarta niku kan masih panjang, masih lebih dari 16 pos. Maka mulai dari pertaubatan tersebut niki sampun asal ngerusak datang sholat atau asian bisafari bisafar atau sing tujuan awalnya itu baik tapi di tengah-tengah tujuannya jadi elek. Nah niki memang kayak tapi kan sing kalau wow tujuan awal memang Allah ya maksiat tapi niki tujuan awal baik saking Jakarta sing silaturahmi tengah-tengah perjalanan kalau panjenengan sedaya niate malih aku ora arep silaturahmi aku arep nang kono dadi arep maling wae wong nang kono padha tinggal pirang-pirang ora kanggo. Lah dengan berpindahnya niat baik ke niat maksiat berarti ini sudah merubah status sing wow apa niku bepergian yang diperbolehkan jadi bepergian yang tidak diperbolehkan. Maka mulai saat itu juga kalau masalah sedaya boten asal rusak mergane pun gak ada tujuan sing boten sae. Lanjut kapan angsal rusak malih menawi tujuan sing elek niki wau diubah menjadi kembali menjadi baik. Kalau tujuan sudah kembali menjadi baik, aku rasa kembali, aku tak tetap silaturahmi. Lah niki berarti sudah menjadi
seperti tujuan yang awal. Artinya sudah kembali semula, yuk pulau pacaran sekali berarti pun asal nurukhsah. Jadi benten-benten ya wonten al-asi fis safar, wonten al-asi bis safar, wonten al-asi fis safar bis safar. Sing al-asi fis safar niku tujuan baik tapi teng tengah-tengah maksiat. Niku sing asal tetap asal rukhsah, tidak melihat jarak ya, tidak melihat jarak dari kemaksiatan ke tujuan. Sing nomor kali al-asi bis safar dari awal saking sadarinya tidak niku nggadahi tujuan sing elek maksiat. Lah niku mengke ngitung niku kan selama perjalanan boten asal rukhsah nggih kecuali tobat. Setelah tobat jarak dari tobat ke tujuan niku lebih dari 16 pos. Niku berarti pun asal rukhsah. Sing nomor 3 al-asi bisa safar tiang gadai tujuan baik, kemudian tujuan tersebut niki berubah menjadi tujuan yang buruk. Nah berarti niku selagi status tujuannya ini tidak diubah menjadi baik, berarti niku tetap boten asal rukhsah. Kalau kita terasakan syarat ingkang nomor kali antakuna masa patuhu aysafaru aysafari sittata asyar farsakhon, jarak dari rumah dari tempat kita beranjak pergi niki sampai ke tujuan ini lebih dari 16 farsah atau 16 pos. 16 pos punika dihitung secara pasti, tak tidak orang kena kurang. Nek punjul boten masalah, tapi boten asal kurang. Fil asohi miturut kol kang luwih sahih. Ngoten niku dihitung mangkate tok, undure boten dihitung. Lah tadi nek sing mangkat 40 kilo Bali 40 kilo berarti ini buat mencukupi ya. Jadi 16 pos ini kurang lebih 81 ya, 81 sampai 83 km. Lah berarti nek itu jalan kok 40 kilo itu berarti kayak separuh. Masalahnya buat Bali nih melaku Bali ini buatan dihitung. Jadi 83 km niku wau ning nggon mangkate tok nggon tujuane. Dadi uang suling undure mboten dicetak. Kok men kayak 40 kilo tok berarti ana kayak separuh urung dereng angsal ngosor salat panjenengan. Wal farsakhu salah satu amyalin dan satu pos, satu farsakh niku 3 mil, tapi mil kang basa Hasyimi mengke dipun terangaken. Mil kang basa Hasyimi, kang basa Bani Hasyim. Nek mil sakniki niku nek kula tak lembah Google 1 mil itu niku ming 1609 Mas titik nggih 1609 meter bujul titik niku nek dikalikan 48 nggih niku ming 77 kilo boten wonten 80 kilo. Tadi milih sakniki masih kurang nek dibedakan dibanding kali mil Hasyimi sing nggih patokan kitab niku dereng mencukupi. Jadi karena mil sakniki niku mungkin mengukur ukuran orang-orang saat ini. Walaupun niku terus oke. Wahina irin famasmul farosi, maka dari sini famasmul farosi fi samaniyatu arba'una 48 apane mailan pilih 48 mil sing kula aturaken mrene 48 mil nek diitung nggih mil sakniki iki ming 77,2 berapa. Wal mailu arba'atu alafi khatwatin. Lah 1 mil itu 48
4.000 jangkahan, 4.000 jangkahan. Wal khotwatu salah satu abdamin, sak jangkahan niku 3 delamaan. Tapi niki ternyata niku tak kira wae jangkahane menungso, sak jangkahane menungso kok ngasih 3 delamaan adoh banget, ombo banget. Ternyata sing dikarepake niku jangkahane unta Pak Dewi. Jangkahane unta. Telung delamaan itu panjang, nggih. Nek telung delamaan itu ling langkah kaya lompat-lompat, nggih. Kok kaya lompat-lompat ya basa tak tiliki keterangane kok jebule jangkahane unta. Ya sak pas nek wong Indonesia niku ora iso ngukur mil niku masalahe melu jangkahane unta nang Indonesia ora ono unta, ono ning sapi karo terus. Wal muradu bil amyali al hasyimiyati kang bangsa Bani Hasyim, kang Bani Hasyim niki nggih parokan kagem musonef ingkang ngangit kitab. Dadi wekdal semanten sing gawe ukuran sing paling menjono, sing paling pas, paling napa niku ora kadowen, ora kecendahan, sing menjono sing paling tengah-tengah, sing paling umum niku melihat postur Bani Hasyim. Bani Hasyim waktu saat itu mereka nek mengikuti mil sing bangsa liyane niki ya niki mboten kanggo kados dene mil kang bangsa Bani Umayyah niku pun benten malih. Masalahe 5 mil Bani Umayyah niku sama dengan 6 mil bangsa Hasyimi. Wal balan kira-kira sak mil 16 kos niki kira-kira semut sepakati nek ulama Indonesia itu kira-kira 10 tekan 23 kilometer. Pun paling mantep wis 10 daripada kurang niku enak. Angkara 10 kilometer berarti kalau pacaran saya pun berarti sudah mencukupi terhadap napa niku tujuan dawane pelunganan angsal kula pacaran angsal pikantuk rukhsah utawi dispensasi kagem nyendak utawi jamak salat niku. Wasalisu ayakuna al-qasir mu'addiyan li sholati rubaiyati. Sing dikosor niku salat sing perlu sekawan rakaat. Nah sing bangsa rakaat 3 rakaat niku boten kenging pun sudah. Terus amal fa'itatu hadaron fala tudafihi mahsuratan. Salat-salat yang qad sing brojol waktune baik itu di kebrojol waktune kok teng dalem niku mboten angsal dikodoni kelawan qasar. Jenengan salat ninggal salat maghrib misalkan sing griya maghrib tesih teng griya misalkan jenengan tindak lah basa tindak kepancal wektune wis nang wektu isya berarti jenengan ketah nyarutang maghrib. Oh tapi maghrib boten kaya cendak ya misalkan duhur contohnya bukan arba'iyah sing basa 4 rakaat. Luhur ketinggal kebrojol dengan pas asar kan kudu nyarutang luhur nggih, kudu nyarutang luhur. Karena pas asare wis angsal dispensasi nggih saged dicendak salate. Tapi karena luhure niki angsale milar niku boten krana pancen diniati napa niku kosor utawi jamak masalah tesih teng griya boten angsal dispensasi berarti luhure nggih. Luhure kan berarti boten angsal dispensasi kok ketinggal sampai lajeng salat asar berarti luhure niki boten angsal dikodoni kelawan kosor kudune ling ngodoni kelawan
salat sing sempurna kudu 4 rakaat tur boten kenging dijamak nggih boten kenging dijamak nggih amargi ruksoe dhuwur niku wau dereng wonten jenengan asal ruksoe kan pas asar niku berarti boten kenging dijamak juga boten kenging dikosor. Wal fa'idatu fis safari tuqda fihi maksuratan la fil hadari. Begitu juga ketika perjalanan salate ana sing bebrojol. Niki salate dikodok dengan qasar niku angsal, syarate saderenge dugi griya. Saderenge dugi griya. Misalkan jenengan salat zuhur kali asar ketinggalan pas perjalanan terus waktu maghrib masuk padahal jenengan dereng salat zuhur kali asar niku wau lah selagi panjenengan sedaya niki dereng dugi dalem berarti niki salate zuhur kali asar niku kenging dikodok secara jamak dan juga secara qasar tapi syaratnya tersetting perjalanan itu wow saderenge dugi dalem ngoten niku. Terus rabi'u ayyan wiya al musafiru al qasra li sholati ma'al ihrami biha dan juga nalikanipun takbiratul ihram kula panjenengan sedaya niki menawi badhe mengqasar salat niki kosore niki kedah diikut sertakan niat ingsun salat luhur dijamak kelawan asar kelawan qasar lillahi ta'ala Allahu akbar. Jadi kosore niki nek menyengaja qasar nggih kosore kudu dilafadzke atau diniatkan teng jero ati. Nek boten diniatkan boten dadi Pak. Panjenengan sedaya arep qasar tapi boten niat mengqasar. Boten wonten niat teng ati boten wonten niat mengqasar. Dilarang makmum karo wong sing mengqasar padahal padha-padha lungane asline, padha-padha musafire, tapi sing imam niat qasar. Jenengan kok ora niat qasar. Niki malah salate boten dadi padha meskipun padha-padha musafir. Nek imam salam niki panjenengan kedah nambahi ngantuk amargi panjenengan sedaya boten niat tetep qasar. Wal khamisu alla ya'tama fi juz'in min sholatihi bi muqimin dan juga tidak bermakmum terhadap orang yang mukim. Wong qasar nggih kudu makmum kalih sing qasar, sing padha-padha musafire. Nek wong musafir qasar kok makmum kalih tiyang mukim iki mboten dadi. Masalahe mengke sleco nggih. Mengke sleco sing wong mukim niku salate 4 rakaat jenengan salate ning 2 rakaat yen mengkal joplang boten dados. Mun saking semeter wonten ingkang dipun tangletaken. Nggih. Cara menjalankan sholat sama qasar itu kalau waktunya itu maghrib dengan sama qasar isya itu didahulukan jam maghrib atau tidak bisa. Nggih. Iki wonten pitake menawi sholat jamak takdim atau takhir. Nah itu termasuk jamaah takdim. Jamaah takdim. Jadi nek menawi sholat jamaah takdim niki sakjane tesih dibahas teng mengke teng meeting nggih. Mengke dibahas sing tiyang sing ajeng tapi kula terangke sakniki kula bocor iki. Jamaah takdim dan jamaah takhir itu beda.
Artinya beda, mungkin perbedaannya ada beberapa. Pertama, jamak takdim niki dilakoni di sholat yang awal ya. Misalkan zuhur asar, berarti melakoni teng sholat zuhur. Maghrib isya ngelampainnya teng sholat waktu maghrib. Lah, nah jamak takdim niki kedah runtut Pak. Kedah runtut. Misalkan zuhur asar, berarti yang harus dilakukan terlebih dahulu adalah sholat zuhur dulu. Kudu zuhur ya. Nek bar zuhur berarti langsung gawe asar. Niku nek jamak takdim, boten kenging asar ya. Asar gawe zuhur. Kok kleru asar sih? Terus bareng nglakoni sholat zuhur, oh iya iki kan jamak takdim, maka tetap harus mengulang. Mengulang maksudnya mengulang bar sholat zuhur berarti langsung balik ke sholat asar ngoten niku. Terus katung lampai sholat asar wis rampung yuk sholat zuhur, bar sholat zuhur kelingan pas sholat zuhur. Oh iya iki aku ki sholat jamak takdim ya. Niku zuhure tetep diteruske. Zuhure niku diterasaken langsung sak sampun sholat zuhur jenengan nambahi sholat asar. Baleni sholat asar sing mau dilampahi ngriyine zuhur niku wau. Amargi asar sing ngriyine zuhur niku wau dereng jenengan dereng sah boten kangge. Lah nek betul menawi jamak takhir fi ayyi masya'a jenengan angsal sing zuhur di sehingga angsal ajeng sing asar yen di angsal. Bahkan perpisahannya mualahnya niku boten kudu cepet. Nek jamak takdim niki kudu cepet. Jeda di antara dua sholat, antara jenengan sholat zuhur kali asar misalkan, itu kan kedah mualah, kudu kontinu terus menerus, bar salam rampung, engko bareng jenengan merasakan malih, tidak ada jeda yang lama. Nah, untuk ada jeda yang lama yang melebihi kira-kira 2 rakaat, ini mualah hilang. Mualahnya, kontinunya terus menerus niki hilang. Nah, terus menerus hilang niki wau akhirnya dispensasinya juga nanti akan bisa hilang. Misalkan jenengan wis nglakoni salat zuhur, dilalah malah ngobrol kesuwen. Aku ternyata ngobrol kok wis seperempat jam. Berarti kan dispensasinya sudah hilang. Karena seperempat jam kan gue sholat terus untuk rakaat gitu. Ngora-ngora ngantel. Lah berarti niku make sholat ya asar boten kenging dijamak kalian zuhur niki wau. Angsalipun sholat asar ketah mungkin nggo asar. Ngoten niku. Nah, masalah ya dispensasinya pengurangan niku pun bisa ngoten niku. Daripada nek jamak takhir niki jedanya panjang itu boleh. Misalkan jenengan sholat zuhur asar jamak takhir, jenengan pun melampaui sholat asar ya, wis jeda panjang ngobrol masih setengah jam misalkan. Wah, iki aku kayak sholat jamak ini tak terus ini kalau setengah jam bukan masalah. Jadi ada beberapa perbedaan ya antara sholat jamak takhir dan jamak takhir. Terus umpamane kados wau niku, dadi ana sing afdal, ada yang wajib dan ada yang sing paling aku sing putih. Antarane jamak qashar kalih mboten niku saya sing putih. Aku kadang sok pengen jamak tapi kok rasane ra penak temen wong wektune dawa. Wektune dawa, wektune sela. Niki pancen ingkang saya niku jenengan nglampahi salate secara sempurna, boten dikosor. Tapi nek waktunya agak mendesak atau jaraknya terlalu jauh, kalau sudah melebihi salah satu amyar, berapa 16 pos. Untuk sing jaraknya pinter nggih. Nek baru minimal niku baru minimal batas gede-gede.
kan kalau penate maos nek dihitung kilometer itu ketika sudah mencapai lebih dari 120 km niku yang lebih baik niku sing luwih afdol niku di jamak qasar. Misalkan lunga ziarah teng Madura, berarti niku sing langkung saya malah di jamak qasar niku wow. Karena jaraknya sudah melebihi 120 km. Tapi ini kalau masih kurang dari 120 km niki sing paling saya niku malah sing niki wow. Mboten di qasar, mboten di jamak. Salat seperti salat biasa. Lah ketika salatnya sudah mepet banget, waktune kebrojol mepet banget niki salat jamak qasar niki akan menjadi wajib. Nanti benten kekuatannya mungkin ditafsir banget. Jika terlalu jauh berarti yang lebih baik adalah di jamak dan qasar. Kalau masih standar masih batas minimal jarak mendapatkan dispensasi berarti paling apik ya salat dengan salat sempurna. Nek wis kebrojol wis mepet dengan nek ora qasar ora jamak kok wektune niku kepancal nggih. Berarti angsale ngosor utahe jamak niku dadi hukum wajib. Ono atur kabeh tak tenaken malih. Terus nggih. Sing cok biasa do dilakoni wong sakniki arep Jakarta menyang jam wis asar pokoknya jam 4 nggih. Nah, kole mandek dhewe iso nang mrene iso nanti berarti ramah riban kok. Le medun wis bisa. Lah nek sing didhisike mandeke kok isa apa dijamak apa. Maksudnya ini biasa ada dilakoni niku wong sakniki. Lho ngadong mangkat asar belum tekan mrene kok wis ngisak mau ramah riban iki mandek terus isae terus dijawab apa disalah apa. Itu terjadi bahkan. Ya tentu beda kebiasaan pun terkadang kalau panjenengan sedaya niki nglampahi kalau di perjalanan niku nglompati marek salat sing misalkan salat maghrib nggih. Salat kawit asar padahal asare pun salat minggah bis lajeng mandhape isya. Nggih. Lah jamak berarti itu paling saya niku jamak takhir. Agar sholatnya lebih sempurna niku mboten teng jero bis. Ben langkung khusuk langkung sempurna berarti sholatnya wong terus saged teng masjid ya teng masjid nggih. Teng masjid wis ilang kesele, ilang sayae, wis bisa nyantai-nyantai, sholat teng masjid berarti sholatnya sujud sholat jamak takhir. Nah untuk mendapatkan jamak takhir niku terus pundi? Pada sholat yang awal, sholat zuhur utawi maghrib niki jenengan sedaya kudu kertek duwe niatan iki sholat maghribe arep tak jamak kelawan isya. Sholat zuhure arep tak jamak kelawan asar. Nah nek asar kali maghrib niku asar mboten. Dadi sing ganu-ganuane nek maghrib karo isya, nek zuhur kali asar, mboten asar. Zuhur kali asar kali maghrib niku mboten asar, isya kali subuh niku mboten asar nggih. Jamak salat isya lawan salat subuh mboten asar. Sing kena dijamak niku zuhur karo asar niki gandengane. Sing maghrib kali isya. Ming niku kok. Saged dipaham nggih. Dadi nek kula panjenengan sedaya menawi masih di dalam perjalanan yang mana ketika di sholat yang akhir, di sholat sing nomor kali niku nembe saged nglampahi teng sholat teng masjid misalkan. Berarti kula panjenengan sing paling saya niku boleh mengqasar atau menjamak di sholat jamak takhir dengan adanya niatan teng sholat sing waktu teng awal niku wae kedah niat
Teng waktu teng awal kedah niat salat sing awal iki maghrib utawi zuhur tak jamak kelawan salat sing kari niku wae asar utawi isya gitu. Kok wae maghrib lu isya to. Kok asar isya ya baru iki. Nggih. Jadi maksudnya sing lagi salat zuhur niku kan asale niat jamak takhir berarti teng zuhur aku niat salat zuhur ku tak jamak lawan salat asar nggih terus agak sing maghrib berarti kali isya nggih. Pak nonton malih? Nonton. Nggih. Islam itu wajib di terus di sini mas itu sama menawi ingkang diperwastani kula sama kita yang bertanya menawi nyambut datang suatu sebagai hukumipun Nyambut damel. dan pun jangan tahu jangan Sopir enak gampang. Oh, sopir nggih. Sopir opera. Sopir bis. Nggih. Nah, sopir yang lintas provinsi ini kan jaraknya sudah lebih dari 80 km. Lah berarti selama nyopir niku kesan mawon. Niku tetep angsal kekurangan. Wong piyambake dadi musafir kok. Cuman gawe dadi musafir terus nggih. Nggih ngoten niku. Ya boten masalah. Karena piyambake pancen menjadi musafir. Boten masalah. Pekerjaan ini kan pekerjaan mubah, penang, nyambut damel niku penang. Kata dene bicara niku wae. Iya. Terus napa niku kula aturaken nek qasar kali jamak niku benten. Artinya ngeten. Nek qasar itu harus mencapai minimal 80 km. Tapi nek jamak mboten. Nek jamak niku jenengan keluar desa, keluar kota niku malah angsal. Jamak niku angsal. Jenengan keluar dari desa ke desa yang lain. Terus jenengan pengen sholat niku di jamak niku angsal. Tapi ampun qasar, nek qasar harus minimal tetap 83 km. Tapi nek jamak mboten. Jenengan kok pengen jamak mengelumo nang toko desa niku sampun angsal jamak. Nggih. Jadi nek jamak niku ringan. Jenengan keluar desa niku kena asal jamak. Sing penting ampun dikosor. Nah ini umat Habib Imam Syafi'i. Tapi nek Imam Maliki tetap meskipun jamak tetap harus lebih dari 83 km. Tapi nek benten nek Imam Syafi'i ini malah ting tonggo desa mawon pun asal jamak. Bahkan nalikanipun Jawa, makanya ting mikir mungkin dipun terangaken bahwa nalikanipun Jawa jenengan biasa ting masjid. Ahli jamaah atau mawon. Ahli jamaah ting masjid. Basa ting masjid iki udan duhuran dilarang udan deres. Nah, iki kok luhur-luhur malah udan deres. Piye ya sampean tekan asar Pak. Repot iki salate tak jamak wae. Niku angsal. Niku angsal. Ini mungkin diterangkan, tapi niku khusus kagem ahli jamaah. Dikatakan ahli jamaah niku wis berkali-kali berjamaah secara berturut-turut ngoten niku. Nah, orang ahli jamaah niku boten angsal. Sing entuk mung ahli jamaah kok. Nek ahli turu ahli mboten. Ngalas kesukaan. Ahli ngalas mboten.
misalkan dia Jawa padahal ahli ngalas kan wah ini sholat luhur dan terus ya sholatnya tak kalau tak sholatnya tak sama sisaan buat asal buat niku sholatnya kalau sama sisaan parah buat teman-teman kita kenalin apa buat nih sama nih perlu setengah malu setengah malu pun ini sinasa sekedar tentang kita manfaatipun barokah fitin wa dunya wal akhirah amin al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin radhiyallahu tabaraka wa ta'ala sayyidina rasulillah ajma'in hamdi syakirin hamdi na'im hamdi jafina'am wa ijadu wajidin ya rabbana lakal hamdu wa ya bakhir jalal wajhul karim wa atim subhanallah ya khani ya hamid ya muhtir ya mu'id ya rahim ya wadid akhwanina fi halalika al-haram wa bi ta'atil amal syaitan bi fadlika masyarakat al-maghfir wal walidayna wa rahmahumma wa syukur wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat innaka ala kulli syai'in qadir Allahumma wa taqabbal sawab ma qara'na fi hadhil majlis ya hadiyatan nazalat barakatan syamilan ila hadrati jami'i ma tugratas wal maqsud al ma'lumah Allahumma fillahu warhamhum wa fi ma'fanhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtina badahum wa khatir lana wa lahum wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin Allahumma ja'alna awladan wa dhurriyyatina wa talabidana wa ahlana min ahli al-'ilm an-nafi min ahli al-'ilm an-nafi min ahli al-'ilm an-nafi wa la taj'alna waliyan min ahli syarri min ahli al-ghair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar waj'al al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal 'alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun